budane kelak.
What?
La la la, ya ya ya, la la la.
Siapa yang mau gini? Hei, ayo sabar. Ora tidur. Ora ngono kuwi. Lah bar butuh kok nungsep. Iki kok buta kok terus metu nganggo jaran iki lho jarane Pak Buta ya, Mbah. Pripun, Mbah? Iya digoleki adate kepiye gosek ora piye Mbah gosek ayo lek pijet ya Mbah iki sapa sing arep pijet iki ayo lek antri nek arep pijet. Oh kok tak pijet dhewe? Waduh. Iya. Wah, ya kayak pinter ya. Iya. Nah. Wah. Aku ora muni. Ora muni. Iya. Wes. Piye? Wes. Penak ora? Akhirnya. Wes mari pegele. Piye. Kuwi wong tuwa ora kena padokan. Ya dipadoki ya. Ya. Tak dang to. Ayo Mas Matan, piye? Payake Mbak. Ya. Tak. Ya. Gentuk. Seneng nek gani-gani ngono kuwi aku. Tak. Gentuk.
Masa jeruk minum jeruk. Kuwi jane yo njaluk payek, Mbah. Payek enak ora kira-kira, Mbah. Heeh, payeke. Biasa makan payek sithik. Kuwi bakul sapi kuwi. Bakul payek kondono kok jupuk payek kono. Jero ya ono kok. Ketok ama yo ono payek kok aku wereng, Mbah. Ora golek payek, Golek payek sithik kok yo. Ayo kuwi. Dene iki. Weh. Ayo banyune ora aku kecek to yo. Wis beneng ngono wae, Piye? Hah? Iki lak yo kok tunggu galan ki to, Mbah. Rasa gampang tata ditunggu di galon. Ojo. Asat. Oh, Mbah. Ora ngono kuwi, kuwi go ngombe. Nah, toyone telas, Mbah, asat. Asat. Iki monggo PDAM. Jaluk panitiane. Pengairan, Mbah. Pengairan. Selak esok. Selak esok malah. Ayo lek warteg ngerang guyang-guyu he. Di. Ojek waras lho. Karang ngene njaluk sik. Waras ra waras ya ming ngoten niku kok, Pak. Ya padha wae nek kowe enak aku ra. Wis gawan bayi. Gawan bayi kuwi kowe. Parane ning omah ya ming ngono kuwi kok bentukane ya. Ngono madang tak akeh lho. Biar kepiye iki?
ngono sak muni-muni ngono. Heh, Piye, Mbah? suwe ra petuk. Petuk pisan. Ora Ora suwe. Mundak lemur ah, Mbah. Oh, jadi kok celeng. Aku ora omong lho. Dece. Iki ana rekam jejak digital lho, pokoknya aku ora omong lho. Iki Mbah konsepnya kepiye iki mau iki? Bu. Manut lho. Hah? Ora Kok duwe. buta kok mau dadi kaya ngene iki piye aku lho. Biasane numpak jalan kok ya. Lah iya, kayak pangananmu teko. Nah, Ayo kuwi sing mbok goleki. Nah, biasane gosok kono kae go digotong-gotong ae lho. Nah, wis meneng wae entuk kuwi kok. Ya. Oh. Oh ngono. Kuwi kuwi teh gedang lho Pak dol kono mau. Sito, rodo. Sida tenang. Sito lho. Sida lho, Mas.
janjiku biyen aku saku ngenteni Kau bilang aku moga dadi jodohne. ora kena prawane kancani kandhani Orang jodoh sepian sabaran tadi. Ingat tadi tresnaku tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Apurane aku tresno Kebetulan selawase. Aku tresno selawase. piye sewu siji bakal larang ya sewu siji sambung sewu loro bareng-bareng ya aduh Rama iku apuranen aku yen ana salah manupku karo pansani aku duweni dosa nganti saiki isih rasane dodo sukune wong tuwa wong kang suci gede ganjarane suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gede ganjarane wayahe wayahe sembuh. Oh yeah. Ya oh, ya oh, ya oh.
Yuk. Ora cekak tenan si Janes. Sing penting ra nungsem ngono wae. Weh kuwale. Iki piye karo oladate iki? Jan wis guang ngono wae, guang ngono. Kewale kok ya. Kudune putar jaro gendong malah kon gendong. Ngapusi. Alentang rambulan kumam biasa yang melengake aku marah cerane ora bisa melekake asam kemuyune rasa sumanding sabat Sehat semalam menyandang
Sagung Sutresno Budya ingkang sadya kinaweten makanan pentas wonten ing wanci menika mugi dados maklipur sak taun.